Ngene cah, iki nang nggonku ana pundung omah rayap ya. Carane ngatasi men pundung iki ora tambah gawedi. Nah, iki omahe rayap ning ngatasi men ora tambah gawedi carane ngene lho. Pertama iki dibuka. Nah, terus golek iki hit anti nyamuk. Terus disemprot. Nah, iki rayape mati lho. Nah, iki engko tukul meneh rada suwi. Nah, iki rayape. Nah, iki engko akhirnya mati. Kena asep tok, kena angin tok wis mati. Ya. Carane ngono disemproti nganggo iku omahe aja lali, omahe disemprot. Cek tambah mati.